Cak. Anu Cak Neni. Cak nyetriming maksudnya. Cak nyetriming. Genjing Pak Dalang. Wah, ijeng ijeng Pak. Niki jane napa kula iki lara jane. Nggih, lho nyonyor kula iki. Genah gusine abuh lho. Lek nyal apa? Gusi abuh lho nyonyor. Kurang vitamin C. Wah. Guguyu lara ya, Mas. Nggih. Selamat buat Pak Lurah yang baru ge. Yang terpilih Bapak Puryanto. Yang terpilih mungkin-mungkin Pak Puryanto saged amanah. Amin. Niki tak nuhoni pamundhut gandeng niki kan yang streaming niku kutah Mas, akeh banget sing streaming bengi ini. Niki, wah jan nek kira-kira 50 streaming no enten wayang. Mulane ning senyetel Digi Channel? Oh, tetap ada. Penggemar Digi Channel itu tetap setia. Wah hebat hebat. Niki kata yang request lagu cuma buatin sakit kulatur genjengan. Dende. Niki bahkan wilujeng midhangetaken ngeten mawon. Lagune derek niki ngeten Mas. Oh nggih, pun pun derek niki ini kagem mugi kagem kanca-kanca yang monitor wonten Digi Channel. Nggih. Menika wau pamundhut napa niku wau? Wiwitane. Oh nggih. Dandang kula Pakde. Wiwitane derek sang apeke priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayung yun selendang kuning kang saking wukir leh menengah Semar kok nyelok Semar apa foto kuwi. Oh, gak bagong lho. Swara kurang pramana. Apa tuh? Neng wasis ha ngongro. Suarane Mas Putut jareng betalalalal. Wah. Kuwi sing tak anteni. Ha. Kudu aku soroting kudu ngono lho ya. Lah kudu aku kuwi. Makane grebet betalalalal. Wah. Terus piye cakapane iso lali to, Mas? Hah? Kurang ternana. Tekan suara kurang termono rak yo ngono rek bet. Angung remarang bandara sang sulistya pitcer ngencangake alis dipake apa biasa Mas? Dipake ya. Terus terasno sesideman
Luwe batik patenono timbang perpisahan lan sangya sulistyo tak rewangi samudono marang kula warga karwo lan putra. Lewat kincanging alismu kuwasa hambendung rasaning atiku nadyan wus lingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anrimpung jiwaraga kuka kurung kahormatan kamprong rupo ngarepinjong urip ana kutha gedhe kowe tatukake omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sesidaman mesti katurutan. Iya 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 nadiras iya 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 hei bibiri hei hei po po hei po po hei bibiri cik bibiri hei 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 hei. Lewatin sanging alismu keduga angklan dan rasane natiku nadyan wus lingsir jaswaku aku isih mampu ngladeni solahmu sapa ki Mbak? Sapa sampean sapa jenenge? Sapa jenengmu sapa, Nduk? Kula. Heeh. Dadi Berliana. Berliana, utang yeah. Buras jenenge angel. Ya kok malah wis ditetakne karo Pak Eni. Aku ki nggo mun lho, Pak Eni jane obatang lho jane. Bagus e koyo ngono. Bagus apa ne cayane pucet kok mayit lho. Anake deloken koyo ngono kuwi lho. Tujune turun mbokne tujune. Heeh. Upama turun Pak Eni. Wah, wis mawut. Tenan. Tenan, tujuhnya turun buahnya, buahnya kan kandisnya ayu. Ya mula kan
Lho kae lho. Omongane ora cetha wisan. Nek andane kok ning anu ya nduk besen anu dite dicair tabung ya. Nggih. Kowe nek jaluk pakmu kena nek nggo. Cancel. Heeh, nek nggo tuku camji ki aja entuk. Boten. Kowe iso jaluk pak sing iki kae iki. Lah ya nek iki kan iki kelakon rada apik nek iki. Ane yo kerja sama mari wong loro iki kok yo. Ning tenan yo anu bejo bojane Mas Jarot de putra kaya ngayu anakmu Mas. Pomo gading ora rapi tak. Ning yo aku tak entuke aku wegah besan ngelok ayo an. Mas Budut. Pi Mas Gino. Tenanipun panjen Mas Toto niku sing sok ngeterke dililing ning kono. Sik to, sing ngeterke sing iki apa iki? Mereka yang itu lulus SKI. Orang, saya tahu, saya tak kena ke. Jadi kalau saya ngeter ke, kalau ngeter ke, Pak Musing di. Pak ini ki. Oh, ya kayak bajingan kayak. Mau ki cerita aku, wah aku ki berdino ngeter ke anakku tanpa leren. Kalau tau nek piye-piye ngonten niku nek kalah Pak ini ku. Aman. Anu boten, maksudnya. Nek kalah Pak ini ki boten apal jalan lu sengeni. Piye tau iki? Mau awan srene bengi ra mudeng dalan enake modis sengene omong. Nek sengene ku paplok kok mburi plek. Nek kale Pak niki sabar ngenti nduk dalane. Dieleng-eleng sik. Oh. Nek ndek keras. Kaya ya-ya ore mau. Mau cerita tenan aku ku kegiatanku mung ngeterke anakku wedok terus tanpa leren. Lah jebule sing ngeterke kene ngono ya. Oh, jangan cetok tenan kok. Oh, ya, ini kematian ini Pak Muloro ini kematian itu. Nah, ini sebabnya ini untuk rokok, jatah rokok. Kamu sadar di itu mau ngeloro. Oke. Ya, sebabnya. Ini bisa buat sekolah ini apa? Wah, STSI ini apa? Rugi aja itu orang aku gen digelar sarjana seni loh. Oke. Ojo mana karo pak-pakmu kuwi ra cetok. Sok tahun ngarep nek susah sekolah wong usah ora golek rakat dhewe kok. Nggih, Pak. Wis tok tenang ae. Raja gagas pakmu kuwi pendidikan ra genah kabeh. Iso anake di apa? Sekolah sing genah ya. Maneman. Nggih, nggih. Suara apik, rupa ayu. Wis tok ngene ditambah gelar itu pasti nanti beda lah kualitasnya beda secara profesional beda. Ya. Nggih, oke, Pak. Nah, supaya nang tak jak. Anu Jak nyetriming maksudnya. Jak nyetriming. Enak, enak pulusnya ora, Pak? Wah, eneng to yo, tenang ya, tenang. Tenang no pikirmu lho, wis. Nggih. Anu, nomor WA-ne kene Pak Butut. Ora usah, tak kok gen lewat Pak sing iki, Pak. Oh iya, wis. Meneh apa-apa tak nek kae kok malah ngarani. Anakku sewengi sakmene ngono ah. Ciloko malah wis. Lah iya. Nggih, ngaten nggih. Loh, itu. Ya ngantri ya Mas Dalang. Nggih. Eh, sukses sedayane, Bu. Amin, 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 amin. Nggih. Matur nuwun. Waduh. Wis jan telu.